Ayo. Lah tugel ndas ampun mengkene. Ndas kula ditugel mengko nek wahing pripun. Lang-lang rara sing pamiat rengganing pura Tulya Sri Dedep demrabawaning ratri Sasatara wus manjer kawuryan tan kuciwa mamanise manggap sirinating dalu sini waka sang ya pradase aglar ning Cakrawala winolet ngalangut randene paksa kebegan saking kehing taranggana kang sumiwi saking kehing Kyai Narpati Sugriwa nuwun wonten pangidika dawuh sinuwun amiji dhateng abdi paduka pun Sugriwa urmangsa bombong kaworan bungah dene abdi Kuwanoman lulus minangka dadi dutaning ingsun prapting praja Ngalengka inggih sinuwun
sedaya kula wau inggih awit kesawaban pangestu paduka sinuwun ingkang urmentah dhateng pun Anoman. Kang mangkono Yayi Narpati kepengin banget ingsun paring ganjaran kelawan Anoman. Ingsun kepengin suwane Anoman. Makaten sinuwun Yayi Narpati. Iya. Patihani lo wonten dawuh. Moringga Anoman ditibali rene sedaya. Nuwun wonten pangindikan dawuh sinuwun, amiji dhateng abdi paduka pun Anoman. Anoman wonten dawuh. Tak ambali maneh nggone ingsun nglairake marang isine ati tumrap marang sira Anoman. Ingsun bombong. Dene sira wis bisa nitik marang palengganing Yayi Dewi Sinta, lebda ing karya kanthi tuntas. Purwa madya wusana nggone ira ngaturake laku mung nganti bali maring Pancawati wis tak pidhangetake nalika semana. Kang mengkono senggana saka gedhening lelabuhanmu maring negara sira Anoman dina iki ingsun wisuda minangka putra Andanu utawa anak angkat sira bakal ndak paringi tenger kekasih Rama Handayapati. Waduh sinuwun ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami dene kula pinaringan nugraha minangka putra Andanu kanthi pinaringan tambah jimat asma Rama Handayapati. Anoman iya. Yayi Sugriwa, nuwun kula. Saksenana Yayi, wiwit dina iki Anoman ingsun angkat dadi putraning ingsun Yayi. Sedika saken dawuh. Kula ingkang ngeseni. Anoman, kula wonten dawuh. Kowe saiki lagi cedhak karo sinuwun ning aja tak anggap enteng. Kinasih dene Narendra kuwi ora saya enteng ning malah sangsaya abot kewajibanmu. Sing cetha wae kowe kudu bisa dadi tuladha marang nara-praja liyane. Aja dumeh kowe dadi anak angkat cinaket karo ratu njur mbandul sirah ngendel-ndelke tumindakmu. Malah kepara kudu tumungkul, kudu sugih esem, lan aja ninggal marang wataking tata krama. Iya Paman, ngestaken dawuh. Ya, muga kowe bisa njaga marang asmane sinuwun. Ngestaken dawuh. Kepareng matur sinuwun. Iya, Anoman ana apa? Unjuk punika nalika kula kabesmi wonten negaring Alengka. Nalika kula badhe dipun obong kaliyan Wadyabala Ngalengka wonten salah satunggiling satriya nggih kadanganipun saking Rahwana Raja kekasih Raden Gunawan Wibisana. Panjenenganipun atur pamit dhateng Rahwana ingkang surasipun mbelani dhateng kula. Lekasing pekaten kula wau ndadosaken dukanipun nata Ngalengka teman Raden Gunawan dipun tundhung saking negari Ngalengka. Hanya rengi kula wau saking bebaya latu Raden Gunawan paring dawuh nututi lampah kula ingkang wigatos badhe suwita wonten ngarsa paduka sinuwun. Nyuwun dhateng kula supados nglarapaken suwita wonten ngarsa paduka sinuwun. Mila ambe bilih wonten kepareng paduka kula badhe nglarapaken pasuwitanipun Raden Gunawan sinuwun. Manggi rumiyin sinuwun. Kula suwun paduka sampun ngantos daya-daya nampi aturipun Anoman menika kula wau. Anoman kados pundi Paman? Lah wong wis genah yen Wibisana kuwi kadange Dasamuka, dhewe sedulure mungsuh.
Kuwi golongane mungsuh. Lah kok arep tok suwitake marang Sang Prabu Rama ki kepiye? Nalarmu ki ana ngendi? Lah kok goblok temen kowe iki. Wong mungsuh kok dirangkul ki padha karo kowe ngemuli macan galak. Yen nganti Gunawan Suwita ning kene, mongko banjur kowe kabeh padha lena. Wah, asih dadi babati tenan karo Gunawan kuwi. Nuwun sewu paman. Nadyan menika kadangipun Rahwana nanging kula nyumurupi piyambak. Rikala kula badhe dipun pejahi kaliyan wadya bala ngalengka piyambakipun anggenipun mbebela dhateng kula menika dipun ngrencangi paben kaliyan Dasamuka. Tumindak makaten kula wau menawi boten sinung jiwa luhur rai mokal to paman. Hanoman. Wonten dawuh Dasamuka ki wong julik. Sugih akal, sugih sanggit. Nganti angel di ngerteni. Kuwi bisana mbelani kowe ana ngarepe Dasamuka. Kuwi mung etok-etok. Pamrih supaya kowe ora sujana marang lakune Gunawan. Mula banjur Gunawan kepengin Suwita marang Sinu Prabu Rama. Gandeng kowe ngerti Gunawan iki ketok apik, terus kowe nyuwitakake. Kuwi mung salah sawijining cara, salah sawijining karti sampeka Gunawan arep ngrogoti kekuatan Pancawati. Mboten. Mboten. Kula sampun saged bentenaken tandang tandukipun tiyang lair batos menapa mboten. Kula ing dados paseksenipun kepara dinten menika Raden Gunawan sampun kepareng sowan wonten gari Pancawati. Yen mangkono ingsun kepengin nyumurupi mungguh Raden Gunawan iki kaya ngapa? Kepareng nyuwun pamit. Lira sapot ingsun tumiling angulati Puspita medem indah kang warni Kamula nuwun sinuwun kepareng kula marak wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Apa sira kang aran Raden Gunawan Wibisana? Nun inggih. Mboten sisip ing dados saha paduka sinuwun. Kula pun Gunawan Wibisana kadang anemipun Kakang Mas Wanaraja. Iya Gunawan sowanmu saka Ngalengka tumeka kene kepengin bakal suwita marang jeneng ingsun. Apa bener mangkono? Waduh, Sinun Prabu Rama. Nun inggih leres mboten sisip. Ing dados dawuh paduka, tuwin mboten sisip menapa dados aturipun Anoman menika kala wau. Mboten kita namung kadhapuk dados juru taman kula sedika dawuh. Sauger kula dipun keparengaken suwita wonten ngriki sinuwun. Oh alah. Kahanan kaya ngene kok isih arep nambahi warga anyar wae. Ini dirombongane wis turah-turah. Iki ana wong arep nembung arep melu. Iki meneh ditampa ora urung manah nyuda bagi aku iki. Mboten sah dipun tampi. Mboten sah ditampi, diwangsul iki mawon. Wah, nambah-nambahi pikiran. Menawa sampun cetha telik sandi kok arep ditampa. Mboten wurung, mboten badhe damel kisruh menika. Dipun tulak mawon. Sing sabar to, Man. Piyai sepuh getapan. Awang janji mangsa ngene iki kudu muring kok.
Wibisana wonten dawuh ing ngatasé sira iku kadanging Prabu Rahwana mangka Dasamuka lagi jarak memungsuhan kelawan jeneng ingsun ketitik dheweke wani nyidra garwane ingsun Yayi Rekyan Sinta ning gene ya dene sira ora sabiyantu sedulurmu tuwa kepara manah balik melu suwita marang jeneng ingsun sinuwun sejatosipun sampun dang manggen kula kepengin nderek ngiyup sahandap pepada paduka sinuwun. Namung inggih katemben menika kula saged pinanggih kaliyan ingkang kula upadi. Tur malih kula sampun boten jenak tetunggilan kaliyan Kakang Prabu Rahwana ingkang ngrinten dalu namung hanggung hanguja angkara murkanipun. Sinuwun sampun kathah korban ingkang siya awit saking durasilanipun Kakang Prabu Dasamuka. Kadosta Narendring Benggala Prabu Kusumaraja lajeng Narendra Yudya Prabu Banaputra kawimbuh malih pandhita saking Giritna nun inggih leluhur paduka piyambak pun Resi Rawatwaja lajeng Kakang Prabu Danapati Lokapala sedaya seda dipun perjaya Kakang Rahwana ingkang wekasan manah lajeng cidra karo paduka Gusti kula Rekyan Sinta sinuwun kula sampun niat pisah kalian Kakang Rahwana dinten menika kula kaparenga nderek suwita wonten ngarsa paduka Sri Ramabhadra ujubing manah mboten sanes namung nedya ngurungkepi ambek adil ingkang leres sarta leres ingkang dhedhasar adil sinuwun mangkono Setyanu Gunawan nun inggih kepara matur sinuwun Yayi Narmati arep matur apa kula suwun paduka sinuwun kedah ngatos-atos Suksasana praja ing nembe prihatos kados ngaten menika sedaya kedah prayitna. Jalaran sampun kathah bukti nyatanipun ing alam ingkang gawat ngaten menika mesti wonten tiyang-tiyang ingkang boten tanggung jawab. Tumunten ngobak-obak toya supados buthek. Menawi sampun buthek lajeng gugu-gugu pados bebaten. Bebaten kala mau namung kangge mikir badanipun tuwin golonganipun piyambak. Mila kedah langkung prayitna. Sinuwun Bapak Raden Gunawan kula ingkang tanggel jawab. Jalaran kula ingkang nyumur piyambak ing bab solah bawanipun duk rikala wonten Garing Alengka. Mila prayogi dipun tampi kemawon pasuwitanipun Raden Gunawan. Pangraos kula Raden Wibisana menika ibaratipun senjata pamungkas ingkang ngasta pengapesaning barisan Alengka. Sewanci-wanci pecah perang ageng Raden Gunawan kula wau saged nedahaken kunci wewadosing praja Alengka. Lah menapa kelintu menawi Raden Gunawan menika dipun tampi suwita wonten negari Pancawati sinuwun mboten perlu paduka menggalih bantuan saking Alengka. Mboten perlu paduka sadyabala wanara menika sampun kobet. Pedah apa ndadak golek sabiyantu wong jaba sing durung mesti lahir batin ngurungkepi karo para wanara. Sinuwun kepareng paduka nampi dhateng pasuwitanipun Raden Gunawan dipun tulak kemawon dipun tampi dipun tulak kemawon mengko dhisik padha menenga Koko Prabu perkawis Gunawan menika prayoginipun sampun ngantos gage-gage dipun tampi. Lah nggih to leres mboten saged dipun tampi namung menawi paduka badhe nampi ugi langkung prayogi. Lah rak leres to prayogi dipun tampi kemawon. Dipun tampi kemawon namung sedaya kala wau inggih kedah mawi panodhi tuwin panraju ingkang adil. Mekaten Koko Prabu. Leng-lenging driya mangun gong kandhuhan rimang. Lirlena tanpa ganin. Yayi Gunawan wonten dawuh apa bener yen to praja Ngalengka ngono kinupeng jagang kang awujud samudra inggih leres kejawi kinupeng samudra ugi pinagerane yaksa juru silem ingkang sami jejagi wonten lebeting toya dalah gisik ingkang cacahipun tanpa wilangan tur sami sekti mandraguna banjur para pawongan kang padha lelungan tumuju marang praja Ngalengka mau nganggo sarana piranti apa
ingkang limrah inggih sami nitih baita numpak prau inggih nanging awit saking rapeting pager denawa nyata mboten gampil bangsa manca badhe mlebet wonten wilayah Ngalengka awit sak margi-margi tartamtu dipun gledah dening para yaksa balanipun Kakang Rahwana sinuwun banjur samudra kanggo bengi praja Ngalengka mau kira-kira wadohe pirang pandeleng Gajah Gunawan sinuwun kula ngantos mboten saged matur babagan menika inggih awit saking wiyaripun seganten kala wau ngantos mboten gampil dipun kinten tebihipun namung kok bilih wonten kepareng paduka sinuwun monggo paduka kula dherekaken nyaketi dhateng gisi ing Samudra Hindi wigatos paduka sinuwun saged pirsa piyambak menggah wiyari samudra ingkang ngubengi negari Ngalengka sinuwun iya Yai Gunawan kaya prayoga ingsun sesak bebarengan kelawan sira Yai Gunawan Yai Sugriwa Yai Lesmana enoman pisan dina iki ingsun nedya jengkar saka ing praja bakal mamat ana ing gisik ing Samudra Hindi kang mengko ayo Yai Gunawan bebarengan kelawan jeneng monggo kula dherekaken sinuwun menika sinuwun gumalaring Samudra Hindi minangka dados watesing nagari Ngalengka Yai Gunawan iya tinemune jembar samudra iki inggih banjur nganggo cara apa bisa ningsun praptana praja Ngalengka Yai Gunawan oh inggih sinuwun monggo paduka parenga semeni saking tawis kula badhe mbudidaya murih paduka sinuwun enggak saged prapting negari Ngalengka kanthi sarana apa Yai kepareng mirsani sinuwun tan samar pamoring sukma linuk moyo winahya ing asepi sinimbang talenging kalbu pambukaning warana paralen saking liyep layaping aluyut wata kaya mangkono Raden Gunawan hanandhaken pangesti kanthi linembaran mantram sakti ing Darbedaya sak ciptane dadi kang sinedya teka bantering Sutapa tedhasing Subrata kaiden dening Gusti kang gelar jagat sami sakala ana kaelokan Raden Gunawan mentang gendhewa sinandhangan Warastratama beda ring Warastrawa sinampiran kang rimong sigra kalepasaken ing akasa cumlorot poneng jemaring dia lumayang ing inggiling toya segara dadak sakala jelek babar wujud kretek kang wis katone aglah sak inggiling warih wis nyambung saking gising mangele awan kalian pesisir Ngalengka mesem Prabu Rama
Iya jagat Dewa Bathara Yayi Gunawan ingsun ngaturake tarima kasih dene Yayi Gunawan wis bisa gawe sarana wujud karetek ing antaraning gisik maliawan prapting Praja Ngalengka. Inggih sinuwun menika tandha bekti kula dhateng Paduka Sinuwun Prabu Rama Kang mangkono ayo enggal bebudalan nyaketi marang Praja Ngalengka. Mangkir biyen. Sampun ngantos kesesa sinuwun, sampun ngantos kesesa. Paduka pareng limut menika namung bareng pujan. Menika bareng pujan iki mboten langgeng. Tur dasaripun Gunawan menika dereng kinantel lelabuhanipun dhateng para wanara. Nedhengipun Paduka lumampah wonten inggiling kretek kala wau, ndilalah kretek kala ambrol. Satemah saged ngirutaken dhateng Paduka tuwin para wanara. Kados pundi menika mangke? Enggar sang wisating hawan molat sri langening marga. Apa prayoga lamun to kekuwatane kretek iki dicoba dhisik. Oh inggih, menika langkung prayogi kedah dipun cobi. Sampun ngantos Paduka Sinuwun kapitunan, monggo dipun cobi. Nggih, kedah dipun cobi. Anoman wonten dawuh mara cobanen kretek iki. Sedika. Ocap sedakep tingkem netra kekalih nenggih risangana manarsa mata aji maundri minangka hanodi marang kekuwatan kretek pujane Sang Gunawan Wibisana. Dadak sakala ical wujuding Dyan Anoman dadya sak gunung rong gunung pitung gunung ngebaki jagat jelek Sang Anoman sak gunung anakan. Anggenjot kretek pujane Sang Gunawan ambrol sanalika kagiat grawekasan. Tenan wae. Sampun cetha, sampun ngeglo. Gunawan menika telik sandine mungsuh. Walah dalah tujune kok Sinuwun Prabu Rama. Durung nganti ngambanu kretek ayo. Ngaku Gunawan. Pedhot gulumu. Oh saya arep mati. Saestu lair batos kula mboten anggadhahi niat ing ngawon dhateng Sinuwun Prabu. Ora kok duwe niat piye wong nyata sambrol kok. Tujune para wanara durung pacak baris. Yen wis pacak baris kreteke ambrol wanara kabeh padha mati. Ya satelek kowe. Kowe tekan kene warga Wisuna. Mengko dhisik sareh Yai. Kula mboten trima. Kula mboten trima. Anoman wonten dawuh. Mara enggal prasaja. Nggonmu nyoba kretek iki mau kanthi lawaran apa matek aji? Andados ning kawuningan sinuwun anggen kula nyobi kretek kula wau kanthi kula matak aji maundri. Lho. Mata aji maundri. Inggih. Oh. Aja to lamaking kretek lamun wis enoman mata aji maundri. Gunung jugruk segara wasat. Yai Narwati. Dos pundi? Anoman oleh nyoba kanthi mata aji maundri. Oh. Ngangge aji maundri.
Iya ya. Kowe ora omong to. Apa-apa kudu omong priwe to. Oh didhawuhi nyoba ya nyoba. Lah ya kudune nyoba ora ya ora ngono kuwi carane. Tak suwek ra aku isin. Mau aja nesu wae. Iwas tak piting malah kowe ora kena blangge. Lah wong kula ya matek aji maundri kok. Anu dos pundi sinuwun? Yai Narpati, wonten dawuh. Iya. Ing kene ingsun wis bisa mbobot marang kasetyane Gunawan. Wiwit dina iki Gunawan bakal ndak kadangake Sinarawadi karo Yai Laksmana Murdaka. Gunawan ora beda kaya dene adhiku pribadi. Waduh sinuwun. Ngaturaken menuwun sinuwun Dene Maduka. Nampi masuwitan kula saha kula dipun anggep kadanganipun Yai Gunawan iya. Ning ora kementhus lho. Iki wanyaran ning kene. Kudu lagi cedhak karo ratu terus kementhus titrak pothok sirahmu iku. Wis ta. Wis keweleh barang kok isih. Aku yo mergo ngati-ati kok. Nggih. Ngati-ati ora usah seru-seru ngono kuwi to. Apa-apa kok terus digawe. Wah, ladalah sida warga anyar mlebu meneh. Mboten ngirangi jatahku lho. Ora. Oh, ora cetha tenan. Iya. Yai Gunawan, nun inggih. Ingsun wis nampa marang pasuwitanmu. Kaselak ora saranta ingsun kepengin enggal nyabrang jemparing segara. Samudra Hindi bakal tak sat wae. Amatang Kiai Guwa Wijaya Risang Rama Wijaya arsa hangesat banyune segara dadak sakala mrebawani begak Bathara Baruna hamerpeki marang Sang Rama Regawa. Niat langening kalang jawana gelar pandamun caratinon lir kagunang winarna jroning udyana tinata wasiri kalangkung ginolong lan sekara arum regula miwang sumarasana
Sluki mlathi sekar gadung para buset seruni cepaka ora wari anggrek wungu wayah ulun Rama Wijaya selehna dhisik pusaka kita iku ya nggir ulun Sang Hyang Baruna ingkang mangija wantah kulup sembah kula katur pukulun iya kaki bekti kata wis ulun tampa gawe kagiat sarta gugup dene jeneng kita banjur Bramantya ngagar pusaka kadewatan tumuju marang Samudra Hindi iki ana apa kulup Ragutama pukulun seganten sinareman menawi kula dadak matur kathah-kathah awit paduka satunggaling jawata ingkang sampun boten badhe kekilapan sagung dumadi. Rama Badra, nadyan ulun iki darbe kawaskita nanging ora diwenangke murba sekabehing lelakon ya nggir. Netepi marang surasane tembung ana jangka kudu dijangkah dumadining kodrat sarana wiradat kang mangkono pitakon mau adile ya mung kudu diwangsuli. Inggih pukulun. Menawi tetela makaten kepareng paduka kula inggih namung sadhermi atur pawangsulan mila kula mentang langkap senjata pamungkas Kyai Gawa Wijaya menika badhe kula hangge ngesat toyaning samudra lho kusik teka kita banjur ngesat banyu segara sing tok nggo ampuhan kanepsonmu kuwi apa lupute lan dosane segara mau kaki mboten dosa mboten lepat nanging toya segara menika kula anggep dados pemalang anggen kula nedya nyabrang sawadya wanara dhateng negari Ngalengka pukulun dadi banyune yen wis asat banjur kita sawadya balamu bakal nyabrang kanthi dedaratan menyang Praja Ngalengka inggih pukulun yen wis tumeka Ngalengka banjur apa kang bakal sira tindakake ngelar jajahan apa golek jaran bondo donya apa mboyong putri kula mboten badhe ngelar jajahan kula mboten milik bondo donya sarta babar pisan mboten kepengin pados putri boyongan nanging namung setunggal ingkang kula gayuh ngrebat wangsul garwa kula Yayi Dewi Sinta ingkang dipun cidra dening arah wana menika pukulun menggah estining manah kula. Cetane upama sida perang gegempuran sira mung nedya ngrebut bali garwamu. Lho inggih. Jebeng kula wonten dawuh. Yen mung kepengin boyong kundur Dewi Sinta wae, kena ngapa kok dadak tok rewangi Andarmati? Kok dadak perang brubuh ing bakal ngurbanke kawulamu. Mongko upama sira gelem dawuh anoman wae nalika sira duta wis bisa sowan ngersaning Dewi Sinta tumuli mboyong marang ngersamu turut ora konangan sapa-sapa piye kaki apa kita ora jeneng legan golek momongan lekasmu kang mengkono mau kulup pukulun awon-awon kula menika sinung jiwa satriya ing mangka sesantining satriya ingkang ngaben ajeng kalian mengsah menika kedah netepi tembung nyadada ndidada nadyan arah wana sampun cetha nyidra Yayi Dewi Sinta kanthi manjing dusta nanging kula sirik menawi wangsulipun garwa kula dadak mawi nindakaken laku cidra kados patrapipun Dasamuka wangsulipun Yayi Rekyan Sinta badhe kula tebus sarana jiwa satriya inggih menika tangkep jaja milang tatu ngantos tetesing ludira kula ing wekasan pukulun Rama Wijaya sumpah kita kang mengkono mau pancen bener ning ora titis liripun kados pundi anggon kita mbudidaya nedya mboyong bali Dewi Sinta kanthi cara nindakake darmane kasatriyan kuwi pancen bener ning bareng budidayamu mau nganggo sarana ngesat banyuning segara kuwi ngger kang tak anggap salah kedaden kok mekaten lajeng lepat kula menapa gegayuhan sing becik bisane kasembatan ya kudu digayuh kanthi sarana ngembah marga kang bener lan titis mongko lekas kita iki ora mengkono sira
nedya ngrebut bali Dewi Sinta. Tok saranani ngesat banyu segara. Mongko yen nganti banyune segara mawasat tan wurunga iwak-iwak lan buron segara mesti padha mati. Dadi upama kita kelakon boyong garwamu nanging jiwa kasatriyanmu bakal tetel jalaran kita ngurbanke buron banyu pirang-pirang yuta kang padha mati sia. Kulup Rama Wijaya segara kang jembar tanpa pagut iki mujudake lambang hambek berbudi bawa laksana. Lan maneh Narendra ing hambek berbudi bawa laksana kuwi yekti ora bakal kapedhotan kawicaksanan, ora bakal kentekane guh partikel lan ora bakal kasatan tumraping akal budi. Mula yen nganti kita sida namake Gawa Wijaya teman banyune segara dadi asat, Rama Wijaya iku bakal dadi perlambang kita wis kuncatan hambek berbudi bawa laksana. Kita wis kuncatan bebuden kang luhur sarta wis kuncatan kawicaksanan. Lah, yen ana ratu mongko wis ora luhur bebudene, kathik ora wicaksana. Wah. Iku waji godhong jati aking, nggir. Nuninggih. Banjur buron banyu mau perlambang apa? Sumurupa. Iwak-iwak mau mujudake perlambang kawula cilik, nggir. Mula yen nganti ratune wis kuncatan hambek berbudi bawa laksana, ora mokal yen kawulane mbaka siji bakal padha mati. Ya mati sandang pangane, ya mati pikirane, ya mati rasane, ya mati sakabehe. Mula ya nggir, aja tok bacutke anggon kita nganggo cara ngesat banyune segara. Iku dudu dalan kasatriyan sing bener tur meneh. Yen nganggo cara mengkono tangih lamun kita kasembatan boyong kundur garwamu jebeng. Pukulun Bathara Baruna. Apa nggih Ragutama menawi mekaten menapa kula lepat bilih kula badhe ngrebat garwa kula ing cinidra ing sanes. Pancen ora luput ngantepi katresnan marang garwa menawi lekas kula menika sampun leres kenging menapa teka ageng sambi kalanipun. Menapa prayogi kula wurungaken kemawon sedya kula menika pukulun. Mengko dhisik sabar. Ora mengkono ingkang ulun karepake. Dewi Sinta tetep kudu dibudidaya baline. Ning sira kudu pirsa Dewi Sinta kae sapa? Menika garwa kula sumurupa. Ing tata gelar Sinta kae garwamu, ning luwih saka kuwi Dewi Sinta kae titising Bathari Widawati. Widawati kuwi sapa? Widawati kuwi dewaning kemakmuran, ya dewaning gemah ripah lojinawi. Mula ora aneh yen Bathari Widawati mau uga nunggal yoni kelawan Bathari Pertiwi, uga katelah sinebut Ibu Pertiwi. Kulup Rama Wijaya areh ning Sinta ketitisan Bathari Widawati kang nunggal yoni kelawan Bathari Pertiwi. Mula sang dewi mau kudu bali lan kuwi dudu duwekmu dhewe. Nanging wis dadi duweke wong sak negara. Dewi Sinta nandhang susah iku ingkang sungkawa ora mung sira dhewe, ning kabeh kawulamu padha ngrasake prihatin. Nuninggih. Gandeng Sinta mau darbeke wong sak praja, mula bisane luwar saka penandang ya kudu digayuh dene wong sak negara. Ya ene iki nggir. Wigatine tembung sahiyek saeka praya, tembung gotong royong aja mung mandhek ana ing pangucap, ning kudu maujud ana ing tandang-tanduk ing saben harine. Sing ngrasa nggotong bongkote, sing ringkih ngroyong pucuke, aja nganti malah diwalik Rama Wijaya. Nuninggih. Ya kanthi cara manunggal kawula Gusti mengkono mau, adil lan bebener bakal ngadeg jejeg, kemakmuran bakal bali pulih kaya wingi uni. Upama kita bakal mboyong bali garwa kita, ngetapake Wadyawanara nambak samudra, ing kono malah luwih prayoga. Waduh. Ngaturaken menuwun dene Padupulun sampun paring margi wajar dhateng manah kula. Iya, padha-padha jebeng. Ulun melu bungah dene jeneng kita wis bali marang jati diri kang satuhu. Gandeng wis tinarbuka wiwaraning kaweninganmu. Banjur nganggo cara apa anggonmu ngrebut bali ning Dewi Sinta? Pukulun. Anggen kula badhe mbingkas reretu, badhe miwiti saking manunggalan cipta rasa karsa wigatos
kangge makarya sesarengan. Ingkang kababaripun sedaya para kawula ing laladan Mangliwawan dalah wadya Balawanara badhe kula kanthi yasa tembak kadidene pitedah paduka pukulun. Wiwit saking gisik Mangliwawan ngriki sahingga pesisir Ngalengka badhe kula tembak. Inggih tambak kula wau ingkang badhe kangge sarana lumampah Balawanara tumunten wiwit ngebak nagari Ngalengka. Iya, yen ta pancen mengkono, Nger Rama Wijaya. Wis padhang terawangan lelakon kita. Ulun bakal merintahke buron banyu karepen padha sabiyantu saka njero segara. Lho ngestaken dawuh ugi kula ngaturaken penuwun. Iya, muga bisa kasempatan ulun kundur makayangan sembah sungkem nderek kundur paduka pukulun. Yai Narpati Sugriwa, nuwun kula sinuwun. Dina iki ingsun kepengin mungguh nyumurupi sepira kasetyane para wanara kelawan jeneng ingsun. Lan sepira nggone sabiyantu marang Prabu Rama. Oh iya. Para wanara lair batos anggenipun nglabuh dhateng paduka sinuwun. Ngantos tumetes ing arah ing wekasan badhe diwulujuti. Apa pancen mengkono? Iya leres. Yen to mangkono lamun to mbelani Rama Wijaya mestine wae uga mbelani garwaku Yayi Rekyansita. Inggih. Kanthi cara menapa kemawon sauger paduka paring dawuh kinen gebak perang wonten Garing Alengka kula sagahi. Dinten menika paduka sinuwun paring dawuh kula sangadya Balawanara. Kedah gebak perang wonten Garing Alengka kula bidhal miwadya Balawanara. Iya. Gandeng wis ana prasetyamu kang kaya mengkono. Dina iki ingsun bakal kepengin yasa tembak. Ingkang kababari para wanara kudu sayek-sayeka ngabdi gotong royong bebarengan. Gawe tambak wiwit saka ngisik ing Mangliwawan nganti tumeka ngisik ing Praja Ngalengka. Oh, ngaten. Yai Narpati iya. Kang mangkono mara enggak sira dawuhna marang kabeh para wanara. Kinen padha tata-tata nglumpuke watu kang gedhe-gedhe. Golek wit-witan kang pengkuh ing bakoh. Dina iki ingsun bakal miwiti yasa tambak. Nggih, kemaring istake dawuh. Kula badhe ngethamaken para wanara mangsa bodho Yai. Sinuwun kula ugi badhe nderek sabiyantu dhateng paduka sinuwun. Putung kinarya bebalang remuk kinara sesawur. Kula kepengin ngreksa dhateng asma paduka sinuwun Yayi Gunawan. Iya. Kang mangkono ayo padha bebarengan nyuwun ngersani Gusti kang gelar jagat muga enggal kasembadan. Nggone ingsun bakal yasa tambak nggih sedika sinuwun. Hei, kabeh wanara nglumpukane.
Kabeh para wanara, kula. Anila Anggeni Bayuta Arimenda Singon Jalma Anoman Anggada. Dawuh wonten dawuh. Sing dhelik kuwi kethek sapa iki? Mangling kalih kula ta. Kula ki wanara ngriki. Ya wis ora apa-apa. Sakake kethek padha nglumpuk ora dadi apa. Mergo iki pancen keprungu kabeh. Para wanara, nun. Ngertenono awit saka dawuh saka Sinun Prabu Rama. Sinun Prabu Rama ngersake budal maring Praja Ngalengka. Pinjang menapa? Kosek. Nggone bakal tindak ana Praja Ngalengka awit kepalang saka jembaring segara. Dawuh kang tak tampa kabeh para wanara kudu sayek-sayek ngabdi. Gawe tambak wiwit ngising Mangleawan nganti tumekaning ngising Praja Ngalengka. Sedaya wanara, kabeh wanara. Nggo wanara-wanara kuwi rungokno kuwi. Kabeh wanara. Kuwi gawe tambak. Sing ora kethek ya kudu melu ngewangi. Oh nggih. Siap, kula kita ngewangi. Anoman wonten dawuh. Anggota wonten dawuh. Gandeng iki arep yasa tambak guru. Paku bumi kudu sing kuat. Kepriye mungguh rigen Anoman? Kemarin paduka paman menawi daratur kula. Kula badhe bedol sepaling Gunung Mahendra minangka dados paku bumi. Mengkono? Mangsa bro nyepawit. Anoman wis bisa golek paku bumi, separone Gunung Mahendra arep dibedhol. Saiki kabeh para wanara, nom tuwa, lanang wedok, kethek lanang, kethek wedok. Ayo padha nindakake bebarengan. Olumpis untul baris. Nglumpuke watu sing gedhe-gedhe. Sedika. Sak kuwate ora perlu ngoyo. Sing rusa ya nggo watu sing gedhe. Ewadene sing ora pati rusa ora sah kowe nggoto watu. Kowe nyepakno ngombe wae. Anila wonten dawuh. Kowe nggawa awakmu dhewe srekasa. Mula rasah kowe dadak nggawa watu sing gedhe-gedhe kuwi. Kowe ning jayengan wae, Sedika. Gawe wedang le. Patih kok ya. Lah ya ben kok ya. Ya. Anggeni Bayuta Harimenda. Lan kowe singa jalma lan kae kethek sapa sing ora pati teka raine. Mare ya padha nglumpukno watu sing gedhe-gedhe miwiti tambak. Sedika. Petruk, Nun. Kowe saiki tak jaluk tanggung jawabmu. Menapa menika? Tak wenehi gawean. Ngawrat mboten. Lho. Nyambut gawe kabeh abot. Mung dari kowe oleh nglakoni kepiye? Oh iya. Kula kedawan menapa? Kowe nggawa kertas karo pulpen. Ditulis kethek sing sregep sapa? Sing mlebune sregep sapa ditulis. Oh iya. Saben 7 dina pisan mengko napa bayaran? Oh ngeten. Yo. Saben Setu. Yo. Iki seton. Yo. Mengke artane njaluk aku. Oh iya. Siap. Yen wancine mangan, ya kudu mangan. Kudu tertib. Iya. Kowe ya ngono, nadyan kowe ngawat-awati yen kancamu urung mangan, kowe aja pisan-pisan mangan dhisik. Oh nggih. Abot men iki. Abot piye to? Lah kuwi ora ngusungi watu lho, mung kari nyatet lho. Oh iya Sedika, siap. Yen nganti mengko mangan lawuhmu enak dhewe. Kepro watu diasmu iki. Wis sami kali kancane sami mawon. Mboten enten bentene liyane ndok lho nggih ndok. Padane ora ngono kuwi kok.
Kancane ndok kuwi nggo iwak dhewe tok sisih-sisihke. Tok tutup-tutupi. Mboten. Saestu sakniki saestu. Ya. Kudu diarani sing ati-ati, sing sregep sapa kudu entuk ganjaran, sing keset dihukum nggih. Setrika. Para wanara kabeh wae. Raden Anama wis nancepake paku bumi cacah loro. Ayo padha kring lampit burungkat kimpul, ayo golek watu sing gedhe-gedhe. Gugur gunung padha mbangun tambak, yo gugur gunung bawa.
jane sing nyambut gawe tenanan ora iki. Wong gawe tambak kok ngusungi watu semono kae kok. Ora saya dawa, mas saya mungkret iki piye. Angri, nggih, siap. Rawuh. Kowe nyambut gawe ora? Nyambut gawe no. Sampeyan niku ora melek mripate. Akhire ngusungi watu gedhe-gedhe no kok. Sing jalmu, nggih, siap. Iki sawangen to, sawangen to. Sawangen. Terus ndi? Kuwi lho. Enten apa to? Sawangen kuwi lho. Lah terus nek pun nyawangen terus ken pripun? Lah iya, sawangen sik. Kuwi tambah dawa tambah cendhek. Lho, nggih niku. Lho, namung saestu lho. Aku ki wis gawe watu gedhe-gedhe lho ki Lurah. Aku wis gawe watu gedhe-gedhe lho. Kowe iki melek apa merem jane? Aku ki nyambut gawe tenan, kowe iki mung karimen karo Maido. Aku kesel. Kulo si Maido kene nyambut gedhe ngono apa piye? Wis tok malahku tok ono nek iki piye jane? Aku takon karo kowe. Kowe iki do nyambut gawe ora? Lho nyambut gawe ngono kok. Padake. Iya ya. Walah. Sing cilik ora medeni. Lah witekno kanan kaya ngono kok. Wah, sampeyan wong Maido ora wong nglakoni dhewe. Piye iki? Wonten menapa ki ora? Anu Raden Anturwuninga. Eneng apa itu? Nggih Anturwuninga Raden Anoman. Kula menika rak gumun. Gumun menapa? Para wanara ingkang sampun usung-usung sela. Wah, sami sregep sedaya. Namung mugi andadosna kawuningan tambakipun kok mboten saya panjang niku. Menika malah saya cendhek. Oh dilapor kok guyu niku aku seri lho jane ngene. Saestu niku. Oh ngaten nggih. Tambahipun mboten ninggal dados kepara saya suda. Nggih niku. Nggih. Raden Anoman kados pundi? Keparenga sedaya wanara dipun kemalaken wonten mriki. Oh ngaten. Nggih. Petruk nuwun. Kabeh para wanara kon nglumpuk rene. Enten apa niki? Wis to manut to. Mokal tambak menika tetep boten badhe dados awet wonten trubusane mungsuh ingkang manunggal kalian para wanara. Lho sinten niku? Sampun to? Sampeyan pun gawe ora kok gawe dipun buktekaken kemawon. Kabeh wanara klumpuk ngene. Oh nggih sedya. Tesih melek niki. Senese nembe sami laut. Oh ngenten nggih. Nggih mboten dados menapa. Menika wanara. Nggih. Ingkang ngajeng menika sinten? Naminipun Menda Suwari. Oh Menda Suwari nggih. Niku manut sejarah sing kula tami niku jare bapake niku kethek mboke wedhus. Mila lair kados ngoten niku. Oh nggih. Sebi paduka marang kondangu. Menika wanara menapa sanes? Oh nggih. Mas Menda Suwari. Kados pundi iki Lurah? Sampeyan kethek to? Ha nggih no kethek no. Oh padake apa bendina kumpul apa ora iso bedake kethek apa udu. Yen kethek tenan coba kon mere, Truk. Oh nggih. Nek sampeyan kethek cobi mang mere. Wah, sampeyan niku mrene wedhus wedok niku pripun? Nek wedhus lanang niku ora iso lho isane yo mere kok. Kula arep pondas kula wedhus ning aku ora iso wedhus kok, Pak. Ngono ta. Nggih kok.
Tak ora sing niku riyen. Kula sakniki ora iso. Kula dangu mboten medhus kok. Ya wis ndang ngono coba. Mari. Pun saged mari. Oh iya. Kethek iki mesti duwe buntut, deloken buntute duwe apa ora? Kowe duwe buntut gadah no. Endi? Go, nyamper sani. Wah, resikan iki. Semir barang buntute. Kersane to. Oh, diku golek kawi gaten no. Ile kethek wedok iki sapa gatekke kowe? Wong kethek kok caper. Oh ya, nah ngene iki resik. Iki cedhak iki seneng ha nggih. Kulino adus nggih. Bendeten kula kosoki iki. Oh ngono. Nggih. Niki bendeten kula resiki. Oh. Niki kula sabun iki. Oh ya syukur. Kula resikan kok. Mungkin nek pun kula resiki terus kula paringi niku obat nyamuk. Kersane kula kei pomit napa. Buntute kanggo pomit barang. Wis ana? Nggih, Pak matur. Lulus, nggih, turun. Iki kados pundi? Oh ya kedang nggih ngono kenang sing nesoni sampean mau. Oh iya. Coba nek kowe kethek, meri. Wah, hebat. Merehmu. Kowe ate buntut gadah. Endi? Nggo niki. Wah letek men to. Wah ora resikan iki. Ngapunten wong dereng dipun umbah kok. Waduh tok gawe kaya untir-untiri ben apa. Wah dikai dalan wah dibentuk wah dikai jeneng barang singa jamu. Alah. Buntut tok kaya jeneng iki ben apa. Kersane terkenal. Wah iya. Wah ya apik. Ya semoga-moga ndang adus ndang diresiki nggih. Sampun wis, nggih nuwun. Ayo iki. Endas pundi iki Lurah? Oh ya kethek. Kethek no, genayane apa dikira gethuk. Lho. Omongane kok ora penak. Kowe kethek nggih. Kowe sapa? Kula nami kula pun Kapiserani. Kapiserani nggih. Kapiserani kuwi rak abdine Resi Subali to. Nggih. Wis mati dereng kok. Dereng kok mati piye kuwi. Wis mati dereng. Sampeyan niku ora gawe-gawe to. Lah wong kula wah kuwi layat to. Ngalah, sampeyan kleru kuwi. Kleru. Wah, urip Pak. Urip yang ngene kok mati. Oh. Lah tak layatke. Senes niku mengke Kapiserani B, kula sing asli. Nika tiruan. Oh, ngono nggih. Oh, iya. Ya, nadyan kuwi kethek. Wah, wis tuwek banget. Nggih ngenten iki kawontenan kula. Coba kowe mriyah Kapiserani. Nun. Kowe mere. Mere. Iya. Kula. Iya. Nggih. Ngapunten Ki Lurah. Untu kula sakit. Wah. Untu mlara. Nggih. Kula nggih jagongan wak senut tendas niku ya digandeng lho. Ya untune lara manganmu ya telap-telep ngono. Kula nggih ngemah-emah ngriki ae. Sing sakit sing kiwa sing kula nggih ngemah-emah tengen. Ane saora-orane ya ora ketang sithik iso mre to. Mboten kula ngapunten mboten saged menika dinten iki izin mre rumiyin. Oh iya. Ya nek ora mre buntut. Nun. Buntut. Iya. Madu barang ta iki. Buntut. Wah.
Halus niku kok. Anu ngapunten menika kula buntut kula menika janipun wiwit kula suwita Resi Subali niku sampun pepes. Oh, nggih pun mboten fungsi ae buntute. Kula niku kula nggih nyolong gedang ya gak iso. Dilalah kula mlaku-mlaku ketatap wit, buntut kula ceklek. Buntutmu pedhot. Nggih. Ayo sak pedhot-pedhote mesti ana ning turahan-turahan to ora ketang bugelan-bugelan sithik ya mosok ya ora enek. Estu amun ngene ka tirah sithik terus kula iris ngepake. Mosok sithik-sithik mboten enten. Wis ta, dhuwurane ta. Ayo. Oh, nah. Oh, lah iki buntute. Wah, lah. Niki kena buntut. Apa ta niku? Mbatene lemper ae. Nyambut gawe kok nggawa Panganan. Mungkin nek anu kula asam lambung. lho. Modaro wae. Ayo Sora, ayo. Wah, ora gelem mrene tak pothok ndasmu. Saestu kula mboten saged. Untu kula saged. Kepareng semingkir iki ora das ndi. Ayo. Kowe rasa dadak ngapusi. Mripatku ora bakal mangling kowe janggi sira. Menika buta, butai. Wah, parah. Ayo, butai. Ayo. Mula layak to layak. Kowe mau ngamping-ngampingan para wanara wae. Oh niki buta lho, nggih. Menika buta. Ayo. Lah tugel ndasmu. Ampun, mengkene. Ndak kula ditugel mungkin kok nek wahing pripun. Wis sajae rumasamu kok. Kowe arep gawe cilaka, mula kok tambak ora tau dadi. Janggi Srana. Iya, pancen wis setya bekti karo ratumu. Monggo kili ora dipun larapaken wonten ngarsanipun Prabu Rama. Nggih, monggo senika. Ayo. Ayo. Yai Gunawan, wonten dawuh sinuwun iki sapa? Menika telik sandi saking alengkanipun Janggi Srana. Wonten negaring Alengka piyambakipun tetungguling para gentha, para maling. Piyambakipun nusup wonten barisaning para wanara. Mila ngantos mboten sami rampung anggenipun badhe yasa tambak. Biyangsa telek. Lagi cek engko dhisik Yai. Sareh. Kula nyuwun gesang nyuwun. Kula nyuwun gesang. Kula apa nyuwun. Kula pun apa. Kula nyuwun urip. Iya. Sing ora iku jejering kongkonan tegese kowe iki ora luput merga kowe mung nindakake marang kewajibanmu. Kepara ingsun ndodho marang para wanara ing ngatasé jare para wanara kuwi sabiyantu marang aku nyambut gawe rina pantaraning ratri ewa semono ana buta ingkang sumusup siji wae wanara kok ora ana sing ngerti mongko jane akeh wong sing kandha yen to bakal mbelani Prabu Rama njaga marang Prabu Rama. Sapa wae sing arep mateni Prabu Rama bakal dibelani. Ewadene ana buta ingkang sumusup kok nganti ora ngerti. Tegese pancen pinter kongkonane Rahwana. Jan iki do piye to? Apa ora ngerti nek kancane iki munyuk karo buta ora iso bedake. Wah, gawe sing lah. Kula nyuwun urip. Kula nyuwun gesang. Iya. Ingsun ora bakal midana marang sira Janggi Srana.
Yai Narpati, wonten dawuh. Mara enggal jangki srana iki paringana redana sacukupe pangan sing sakake-ake. Sedya. Sia-sia. Ora perlu sia-sia Yai. Oh nggih, nyun pangapunten. Ayo njaluk ngapura karo Jangki Srana. Nun, njaluk pangapura. Kula iya. Oh nggih. Sing di pangapuramu yo, sing apik. Oh, ngapunten. Sing alus. Oh nggih. Sing di pangapuramu yo aku ora sengaja. Nggih, mboten nenten napa. Sampun. Anyen lha diciwit Lho, Yai. Aja tok piloro mboten niku. Wong dheweke sambat. Saestu mboten. Njaluk ngapura. Oh nggih. Yo ngapura ya. Nggih. Kula dipentelengi. Yai Nun. Ora perlu menteleng mripat mboten saestu kok. Wong dheweke nganti keweden. Waduh, ya ngono. Lah nyincem. Kula diincem mak. Ora, mengko yen ana sing miloro kowe, Prabu Rama sing belani. Mboten kula mboten miloro. Menika tas pundi? Iya. Kuwi redana sacukupe kanggo kowe, pangan uga sacukupe kanggo urip sak anak arabimu. Kepara dina iki kowe bali yo. Lho, kula mboten dipidana. Ingsun ora bakal midana marang sira. Aja sinuwun. Matur nuwun. Iya. Elak sanget metu kajinuwun kula mboten dipun pidana. Ye, aku ora diceneni ye. Mah kok cokot kupingmu. Aku gak diseneni ye. Aku itu uwit, aku itu duit. Aku itu cegah. Kowe kok sego iki. Kang mangkono mara kowe enggal bali yo. Kowe enggal bali ana praja ngalem. Oh iki bareng tanya bales. Jenengan menika kados pundi to? Ing atasipun menika mangsa mboten dipun pejahi kepara dipun paringi redana. Menika kados pundi? Yai Narpati, wonten dawuh, ingsun wis nyumurupi Prabu Rahwana kuwi ratu sing wengis. Nadyanto ingsun ora midana, mengko dheweke tekan praja Ngalengka mesti bakal dipidana. Oh, ngaten to. Iya. Mula lamun arep midana Canggi Sarana kuwi dudu kewajibaning Rama Wijaya, nanging Prabu Dasamuka mesti bakal pidana pati karo Canggi Sarana, Yai. Raden, kados niki lho, Rah. Nyun pangapunten, menika wau rak kula nyaketi dhateng tambak ingkang dipun bangun. Nggih. Menika kok wonten perempul toya ageng sanget niku. Ngantos meh dados ombak lho. Dek menika ulam napa kok nglumba kados ngaten? Oh, ngaten to. Nggih. Badhe kula caketi. Niku perempule kok gedene semonten. Monggo gek. Oh, mboten disaut niku. Pun kula jarak kowe to lho niku. Wong kok le. Ngaten iki lho. Ini adate nek pengeten iki terus
terus disaut ngoten iki. Wih. Lho kon kan. Ora kuat kok. Kok gedhe men iki wak napa iki? Kok terus kancane diketutke saestu kok. Lho niku ketoke kok terus ngono barang. Lho niku nggih mboten dicandak kok. Kok kurang duga mono. Raden, kados pundi? Wanara wonten Pancawati menapa ingkang dados juru silem saged nglangi? Wonten. Sinten? Kapiyuringking. Wonten pundi, Petruk? Nuwun. Golek ana yuringking sedika. Wonten menapa, Raden? Kapiyuringking wonten dawuh. Tak jaluk gawemu ana ing bakal ganggu gawe. Iya, yuringking. Yen ora kowe sing ngrampungi perkara iki ora bakal rampung. Moringgal kowe njegura sawangan sing nang jero banyu kuwi oh sedika. Kowe bangsane apa? Aku bangsane Wak Lodan. Kowe sapa? Aku Yuyu Rumpung. Balik aku Yuyu Ringking. Kowe sing ngawet-awet tambak saka jero segara. Aku ora trima. Ah, iki kowe dadi panganku. Kowe kewan cilik dadi watadawane iki. Menika juru silem Ngalengka namipun Yuyu Rumpung. Oh ngaten nggih. Tasih kathah juru silem Ngalengka. Pangkat Raden nggih. Sampun resik ingkang sami ganggu damel para wanara yasa tambak. Monggo Raden, tambak sampun ketingal meh separuh. Kantun sakejaring mripat. Tambak gorok sampun dumugi inggih ing Praja Ngalengka. Monggo saya sengkut saya gumregut anggenipun para wanara ya selambak nggih saking dawuh Raden.
Yai Narpati Sugriwa nuwun wonten penging dawuh sinuwun. Rumangsa bombong kaworan bungah sengkut gumerguting para wanara nggone yasa tambak satemah wis rampung nggone yasa tambak gura wiwit saka ngisiking Mangleawan nganti tumekaning ngisiking Praja Ngalengka. Lho nggih. Yai Gunawan, kula wonten dawuh sinuwun. Ingsun ngaturake tarima kasih kelawan sira Yai Gunawan nggone ampun tansah sabiyantu kelawan pun Kakang. Lho nggih. Menika sampun dados kewajiban kula. Kula sabiyantu dhateng paduka sinuwun Prabu Rama. Inggih, sinuwun Prabu Rama. Sengkut gumregut para wanara nggih nyosami damel tambak. Satemah sampun kasembadan yasa tambak. Ing antawisipun nggih ing Mangleawan ngantos dumugi negari Ngalengka. Kemanunggalaning warga para wanara menika ugi dados perlambang manunggaling warga ing pojok kidul Mbaran nguter Kadipaten Sukoharja ingkang sampun saged yasa kretek gantung menika sinuwun. Mugi hanyawapana, mugi ing sampun dipun damel kala wau saged murakapi sedaya bebrayan agung Kakang Semar Hiyo. Nggih, tuwin kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Heru Suwita, tuwin warga ageng saking Eyang Hadi Suwita pun Semar sakanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu nyuwun gunge samudra pangaksami sabibaring ringgitan keluarga ageng saking Eyang Hadi Suwita sumarambah keluarga Bapak Heru Suwita keluarga Raka Mas Pandu Arya Swancaka saged manggih hayu-hayu rahayu niskala adi kula Aisila Zahra Swancaka dados putring piguna tumrap nusa bangsa lan agami. Satemah warga agung saking Eyang Hadi Suwita tinebena Durga Sengkala cinaketna ing bagya mulya. Pungkasan ngatur monggo kula kanisanti sepisan merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.